Dalane ambles. Padahal awake dhewe iki langsing ya. Kok iso ambles. Ya sing ndelok awake dhewe langsing iku didelok teko sedotan. Nggih, monggo yuk. Nggih, saderengipun dalu maturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sawangane mengkeret udan-udan adem. Iya kan sebelah kanan kiri depan. Monggo dijawab sareng-sareng nggih. Mugi selamat sedaya ingkang sampun rawuh. Selamat sedaya wargane. Ugi selamat sedaya para senimane. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur kunjuk dumateng para sepuh bini sepuh ingkang sampun rawuh. Ingkang kula hormati temriki, mugi pinaringan berkah Gusti Allah, kesehatan, rezeki kathah barokah. Amin. Sedaya ingkang sampun mirsani pagelaran Akbar Budi Wijaya ya yuk. Iki suarane kari koret-koret iki. Yo yo. Nggih. Acara menika didukung channel Budi Wijaya TV. Temriki wonten ludrukan humor. Ludruk humor yang sudah beredar melalui channel YouTube Budi Wijaya TV. Budi Wijaya TV. Dan juga ada channel-channel YouTube yang meliput dalu menika matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Didukung THC Audio Lighting yuk. Fortuna Lighting yang sangat idola di kota Jombang. Yuk yuk. Ben gak ketelarung-telarung yuk sesarengan Mami Oktalan Mbak Inga. Monggo Cak. Dalam acara Bedayan Sekar Sari. Selembar godhonge karo kudu sabar lan narimo. Dari mana datangnya lintang, dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mata turun ke hati. Ugi konjo matur semenuwun anak-anakku, dulur-dulurku saking Sabu. Sahabat Budi Wijaya seluruh Jawa Timur wis ngono ae ya. Mulai disebut situk-situk garai Meri. Nggih. Ya. Ugi konjo para warga ingkang sampun mirsani direwangi kelesetan kaya ngene rek, adem-adem. Nggih, udanan pisan. Nggih. Ya. Oke, matur sembah nuwun Mami kagem Bapak Kepala Desa, ugi serta perangkatipun, ugi Bapak Panitia. Sembah nuwun Bapak. Nggih, matur sembah nuwun ugi ibu-ibu PKK yang sampun masak itu di belakang ya. Matur sembah nuwun. Ugi matur sembah nuwun kagem channel-channel YouTube juga masyarakat pundi niki. Bingung aku wis. Ya. Lah nggih. Monggo soi. Nggih yuk. Benjeng nggih. Jumpa kalianan sampun dalu monggo adik-adik diceluk anakmu yuk. Nggih Mami, langsung kemawon untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan. Ning Bella, Ning Adis Arista dan Ning Kiki Amelia.
jenenge trio lampion. Ya, bawa lampion toh ya. Alon Jin kudu kepreset. Ugi matur sembah nuwun Pak Brengos ingkang sampun rawuh. Oh. Wis sembuh joget tok sak karepmu pokoke joget ngono lho kok bingung aku. Dulu kereta sekarang bendi, kalau bendi mana rodanya. Dulu cinta sekarang bendi, kalau bendi mana rodanya. Lah, Trio lampion. Trio lampion. Nggih. Monggo salajengipun, Bu. Nggih iku mangopo kok gak Lagi niki trio lampion sampun. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Adis Arista Ning Dias, maaf saya ralat, Ning Dias, Ning Marsa. Iki mahasiswa kabeh yuk. Nggih. Ana sing wis dadi guru. Nggih. Lompati ajur memora ditekati kaya ngene rasane tempe kaya kendang dibumbu rawon kaya ngene rasane ati kaya wayang dinawi lakon. Sampun mirsani anakku wedok Dias. Dia juga masih kali Marsha. Ya. Napa Mi? Mahasiswa. Ya. Iki juga masih mahasiswa, juga jadi guru, yang satunya juga guru tari. Aku ya guru. Guru apa? Anjing pelacak. Oh, nggih. Di belakang Ning Marsa akan saya tampilkan sing duwe maskote iki lho. Ning Nana Saleho, Ning Rani Asmara. Oh iki kok Mbak Vida sugeng dalu. Kok ndelesep ndelok HP ae rek. Sugeng dalu Mbak Vida, Mas Pompong. Ugi Umi Kenti sakeluarga ugi Umi saking Balong Mojo sugeng mirsani lewat channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Sumangga. Ijo mali putih bejang meneh ora ngoyora sing duwe bojoran ati mulih menyang Jombang para sengon lemah geneng akeh wedine nek rasa mbang kiri mayon yen ora seneng apa metine. Anjene wong loro iki primadona. Primadonane Budi Wijaya. Iki ya sugih-sugih Mi. Iki yang duwe iku apa? Lahan iku apa? Apa Mi? Asete gede. Duwe iku apa? Pabrik buah. Sing ndi iki Mbak Nana? Mbak Nana. Buah apa ae? Buah gedang. Terus Iki
Duwe parkiran barang. Duwe parkiran barang. Duwe cupak. Duwe cupak. Mobile yuk. Mobile Prauto. Nggih, Mami. Nggih. Di belakang Neng Rani Asmara akan saya tampilkan pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Neng Nyantika, Neng Ayu Sabdose. Neng Ayu iki asete yo gede. Asete gede. Nggih. Duwe sound system. Duwe sound system. Petang kotak. Lah ning Nyantika iki. Oh. Asete juga gede. Gede. Duwe apa? Kepala sekolah. Kepala sekolah. Sekolah apa Mi? SLB. Saponane apa tendang tak aponane yang tampil yo ngulon dewasa dan urung kelakon yuk kodang sekora bandeng ngarep sautullah sekor yang kena Jawa aku melu saumur ndiko. Ayo selanjutnya yuk. Masih pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya dan juga seorang mua terkenal di kota Jombang, Ning Ika Rempong dan Ning Ani Kumala. Ning Menik. Menik. Tapi biyen ku kebiasaane ku nyeluke Ani. Ngono. Iki asete ya gede-gede iki Mi. Asete gede-gede. Heeh. Mobile telu. Terus tanahe berang hektar. Tanah longsor. Ning Ani iki asetnya juga gede. Gede. Pabrik gula. Gula apa? Gula batu. Yuk. Minggir. Yuk. Selembar kodang jati kudu sabar lan hati-hati. Kok gak mencolot sandal itu. Nggih Mami, langsung ke mawon. Atuh. Di belakang Ning Ani Kumala akan saya tampilkan pengereman asli Budi Wijaya, Ning Mariati dan Ning Susan. Anyar iki rek. Sugeng dalu. Iki nggih. Iki asete gede ya Wan Mi. Pokoknya tandake Budi Wijaya gak ono asete cilik-cilik gede-gede asete. Duwe Tegal arek iki. Tegal apa Mi? Semongko. Lah sing mburi iki asete apa Mi? Duwe tambak. Tambak apa? Bandeng. Tambak bandeng. Heeh. Ndok Lamongan ya Mi ya. Nang Lamongan. Atine bingung ditinggal lunga nek nang Jombang mampira sengon lemagane akeh watine nek kasambang Mas kirimo ingon yen ora seneng apa mestine. Ning Susan sesarengan Ning Mariati. Marince tak ganti jeneng Marince. Heeh.
Cik Oki. Di belakang Ning Susan akan saya tampilkan peranan penting Budi Wijaya, Ning Yuni, Ning Viku. Iki asete gede mi. Nggih, Sing arep iki. Duwe apa yuk? Duwe pabrik. Pabrik apa? Pabrik ceker. Sing sebelahe. Iki ya asete gede. Duwe apa yuk? Ya duwe padha-padha duwe pabrik. Pabrik apa? Barongan. Oh iya yuk. Pengusaha kabeh ya ternyata yuk. Pengusaha. Nggih, salon pas. Selajengipun temriki peranan penting saking Budi Wijaya Ibu Rizky Nasution. Iki ya duwe aset gede iki. Asete gede, duwe butik nih. Butik desainer. Nggih, desainer. Kebaya. Nggih. Butik permaidani. Lah niki ya asete gede. Iki asete gede. Jeragan apa? Batu bara. Ning iki ndi? Titin. Ning Titin. Mustika waras. Kadang ya waras, kadang enggak. Kepriye uripmu besok Sapa mi? Sabaripun Pemain sinetron. Sakniki bagian pemain sinetron. Pemain sinetron handalnya Jawa Timur. Nggih. Ibu Endang. Niki sinetron apa mi? Genta Buana. Sing apa iki? Mak Lampir lah. Lho, lakone sing ayu iku lho. Sing sapa iku? Asete akeh iku. Sing iki. Tersanjung 16. Lah wis kari buyare mi. Ya. Nggih, monggo. Surabaya pepane nguti bangsa kang ramatama isih muda nakusi putih uripe ora percuma kaya ngene rasane tempe ana kentang di bumbu rawon kaya ngene rasane nyati kaya wayang kinawe lakon. Monggo kula aturi temriki senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya ingkang dipun pandegani Ibu Mary. Ingkang pertama temriki Ibu Yayu saking Lamongan. Kaping kalih. Disusul Ibu Mary. Kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. niki
asete nggih gede lho Mi. Wede. Apa Mi? Peternak. Peternak apa? Berondong. Ana sing ayam, ana sing bebek. Oh. carane etam kali kulon ya kali harap nyabrang rana uwate etam kemati kulon kemati yen tak tindak padha abote. Mbak Inga nggih Mami. nggih menika wau sedaya all artis Pedayan Sekarsari Nggih. saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Sepina malih matur sembah nuwun suwane warga ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Nggih. Iki- Ampun supe Mami. Matur sembah nuwun kagem audio yang di sebelah kanan saya ini nggih. Matur sembah Nggak tahu nuwun. namanya tapi matur sembah nuwun atas dukungannya pada malam hari ini. Moga sukses, jobnya banyak. Matur.